Ayo melu pake, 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 ayo melu pake. Bapak, bapak, Apa? bapak arep neng endi? Kowe rasah melu aku. Bapak arep dolan. Aku wis kesel ning omah diseneni karo mbokmu. Arep dolan neng ndi? Cah cilik ra entuk melu. Lah arepe dolan neng ndi? Bapak tak golek hiburan ning guyangan. Wis tutup bapak, aja dolan nggon ngono kuwi. Ayo nonton wayang. Neng ndi enek wayang? Neng Kampung Baru Pandean Gundang Nganjuk. Sing duwe gawe sapa? Pak Margono karo Bu Sri. Dalange sapa? Dalange ra sepira ning bintang tamune sing luar biasa, sinden sing lagi kondang dan viral regane larang Niken Salindri. Wow. Salah satu sinden yang dicintai oleh semua para dalang termasuk saya. Yo ning bubuk sik. Bubuk sik. Bebe. Ya. Dang bubuk ngene lak penak. Engko wayahe perang gagal kowe tak gugah. Aja kaya ngono kuwi. Bapak, bapak. Ngopo? Anuku diselamat li'e. Apa? Lato-latoku. Mula bubuk. Bubuk. Bebe. Ya. Bapak. Wong edan kat. Senengane ganggu cah cilik ora. Ayo melu pake, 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 ayo melu pake. Buyut iki. Kir kita ngguyu makili sing lanang, ayo. Ujane ngguyu apa dirubungi orang-orang ora? Nonton wayang dasari hawane adem, nongkrong sik ning warung karo ngenteni limbukan, aba ning bakule wedang kopi kentel panas karo ngrokok, rokoke rokok kretek. Ya mesti metu keluke lah selange sakmene gedine.
kon lerakin sanging alit padang bulan